Aku ki kan suwe ra ketemu. Aku kok pengen digandrung. Kan gosek ta. Nyapa? Alah gandrung kok kaya ngene. Ya ora apa-apa pokoke anu casing iki wedok ya. Nah, ngono lho. Wis engko tak ajari. Iya. Ya. Gandrung sik, Bu, karo nembang, nggih. Iki tok Apa neh? Apa ora beneran? Tibane jantunge ora nek kene. Lah piye? Nek kene. Lah ambekane iso sentuk. Kuwi beda. Kuwi apa? Mosok ketok tak lempit barang ya. Oh iya, kuwi denyut nadi ya. Bos, Apa? atine. Oh. Atine nang endi biasane? Nang kene nang dodo. Nang dodo. Jero dodo. Iki ora nang ngisor apa? Iya, piye? Iki atine nang kene. Heeh. Remplone iki mlumpuk. Edan. Aku. Lepone bledos. Ayo, ngaten ya. Bledos. Nang. Pelok 6. Nek krungu ora aja nek ketemu. Duh, wong banci. Ayu. Duh, wong ayu. Peputane ngati. Kok sik biasane ora ngene iki apa kowe iki rung mendemari Mas to jane? Iya. Ayo. Kaya ngene. Api ngono lho, sing Ana romantis. iso ora enek yo kaya ngene ya ora apa-apa. Apa-apa kok njaluk sing spesial. Iya, pengen. Martabak. Lah wong aku dhewe spesial masa itu karo sing ra spesial ngene iki piye? Yo sak eneke. Spesies. Apa mung Iki ngapa to kok ditopokke ngene iki ngapa to? Dek. Aku Nesu engko. kok nesu ngapa? Iki tak jenengke. Apa? Dunung. Iki nesu wae. Masa dulung ning kono. Dunung. Ayo, Bubuk. Dadi bengi tabiran saripan. Gareng tanjir. Ya. Aku Duh dewa Jawata Nyapa to? Welasono Ngadep parene. Ma Ngadep dhuwur lho, dhuwur. ampek mami Lah iya jareku nganti suwek ngene ku lho. Wah, Pak Tombok. pas Napa? jari bedah karo lakone wayang pas. Lah piye? Iki bedah luka polo. Iki lakone bedah luka Ayo polo. bedah luka polo lho lukane nang kene. Lakone Molone nang jero. Oh pamano nahkoda Walah. tanpa prau sasat sarah dan jolodri. Piye? Tak kandhani. Apa? Ashadu Asyhadu ala ala ilah. karo ngelaku wae. Wong jek waras muga-muga. Lho, apa nek jenenge wong ngucap syahadat iki kudu nek lelaku. Lah terus iki Ngono ki ngelingke yo gitu, Pak. Oh, bener, Nah, bener. dituntun. Kaya wong sekarang. lah nek ora dituntun wong kowe kadang eling. Gede cilik ndongakne aku. Sing Kaya aja kaya ngono kuwi. ndongake apa? Ya wong iso bakale yo Iya. ngono. Ya wis so ben mlaku dhewe ya cara sadusung ya. Nah. Nek kanca-kancaku ya tanggap Jasmita lho, Mas. Nah. Pendak wayangan ku yo ngumpulke dhuwit. Samong-samongso sesuk yen anu ya. Nah. Wis ditoto satu. Anu. Kaya ngono suyen aku mati kowe rasa layak. Api ra layak tok. Wis sik kowe kok. Lumayan jago. Gusune telat.